Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wala haula illa billahil aliyil azim. Gusti ora ana Dok Vivi ada Kak. Yo, munian ya. Gusti Allah sesembahanmu dinten pengliman wektu kanggo Kur bebarengan. Menggusti Allah sesembahanmu rinten lan telu ana ayate pangeran wis ngandharake nduk ana ayate pangeran ngandharake piye la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabillah sadik la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabillah sadik sing artine piye sok sapa sing nyukuri marang nikmating Gusti bakal ditambahi nikmate sapa sing ngukuri marang nikmating Gusti bakal ditambahi adab kang luwih dening pedih kula panjenenganipun tak sakat lan Ibu Sumiem bengi iki syukuran ngunjakaken raos puji syukur marang Gusti sing gawe urip tamune ndalidir ora ana pedote nduk alhamdulillah bengi iki diparingi terang alhamdulillah rong dina utuh udian jam 12 nganti jam 12 bengi ning bengi iki ya kuwi mau awet pangarsane Gusti diparingi terang barokai muga-muga udan wingi rezekine temanten rezekine Bapak Sakat kaya udan wingi ngrojok ra ana pedote nduk Allahumma amin ayeme kaya bengi iki muga-muga temanten kekalih sak bubare dadi manten ayem tentrem kaya bengi iki Allahumma amin kokean gunem kang tanpa guna ora ana paedahe nduk wong ngono njaluk dawuh karo pepundhaning awake dhewe brionya Cak Yuda Bakia diaturi munggah panggung paring dawuh ya kumau gegojekan bareng mengocok perut bareng awake dhewe dimen ya kumau lestari ora ana alangan sawiji-wiji ya njaluk dawuh ya monggo Cak Yuda pepundhen kula jumeneng marak mangayun serampate sing kaya piye Mas ya awas